ini anu numpak bis mau si Pak Pasi ono bis sertane. Gue terus nek ngene omah kakek neh ngono. Gue turun nang kono neh ngono. Halo? Halo Mas. Sampeyan Yo cerita, ngono. sampeyan cerita meneh piye? Dua rumah. Dua rumah. Dua rumah ya kok Mas. Sing Sebenarnya kalau kakek-kakek ngono wae no. Nek siji-siji ngono tapi singsang enggak kerja. Katanya jaga anak umur 2 tahun. Jadi wis rasa nganu mblay lah nganu langsung misalnya nganu rasa juga ana bapake nang omah ngono. Ana mertuane nang kono, ana sing anak umur 2 tahun mau kerja tetane. Tetane ngono. Malah sing sange nang omah. Tapi sak keluarga wong 5, Mas. Ngono. Lha kuwi to sing nganu niki nang kono bar masak-masak resir nang omah ngene norpoin mau terus mun jam 7:30 lah gampange jam 7 punjul kan wis bar mangan. Resik-resik ku balik nang ngene sawo kewan kono Pak Pasi. Nang omah kakek maksudane. Lah aku turune nang omah kakek maksudane. Engko jam 8 wis siap ngisor blonjo. Engko jam 9 engko nang ngene norpoin meneh. Ya masak-masak bareng-bareng nang kono maksudnya ngono. Masa 2 rumah gitu Mas. Ngono. Iki aku kan uang kita nih cocok karo aku tapi kan aku kan tuh Mas kok mundur-mandir gini kok orang netem satu rumah nih Mas. bayarannya piro? Yo mbah aku ora rutin no. Ya sampeyan ra tanya. Jadi kok alamu nang omahe kakekku nang apa terserah ono kamar dhewe memang. Yo. Oh, ngerti bayarannya pira. Lah aku tak ngomong karo agensinya pira ngono lah sing ijene Pak Indra ketane iku kok. Ya terserah sampean bayarannya piro. Sampeyan cocok ya dinyangi, gak cocok ya gak cocok, entak lah, beres lu. Lah sebenarnya kan 2 rumah ya Mas ya. Ibaratnya walaupun karo kakek kan mondar-mandir ngono Mas. Ora satu nganu kabeh Mas ora satu keluarga ngono ora Mas mondar-mandir lho jeneng Pak Pasi ngono neh setiap hari ngono. Ya iya sampean rungokno aku ngomong kan mang sampean ngomong enek omah loro sing siji wonge ngene isuk sampai sore engko wis mari turu ngene mbae ora usah direken mau diresiki mau apa bla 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 wis mari kok isuk balik neh nang omahe sapa ngene loro lah. Sekarang pertanyaannya Yan, kalau majikan sudah mau dan sudah ngomong secara terus terang seperti itu, sampean kan harusnya menanggapi positif. Ditanggapi oh ngono kerjane ya wis aku gak seneng entak lah selesai loh. Jadi enggak rungokno aku ngomong Mbak, rungokno aku ngomong sampean selalu bertanya terus. Sampean belum berangkat itu wis mau met karepe dhewe. Jadi gini loh, kan aku sudah ngomong sama sampean, saya ulangi lagi ngomong ke sampean. Mbak, kalau sampean enggak srek enggak usah diambil. Bisa dipahami enggak? Kalau sampean cocok silahkan monggo diambil dengan segala sesuatu atas konsekuensinya. Kalau sampean belum bekerja, sekali lagi ya mohon maaf, sekali lagi saya mohon maaf, to be honest, kalau orang bahasa Inggrisnya itu to be honest, saya mohon maaf dengan tidak menghindari segala rasa hormat saya. Nek wong Inggris ngomongnya ngono. Jadi gini, to be honest, sebelum sampean berangkat sampean wis mau medhisik, saya sarankan sampean nggak usah berangkat ya Mbak. Jadi gini loh, jadi sampean wis njaluk, sekali lagi aku ngomong lagi sama sampean iki njaluk donga. Wis ping piro majikan ngomong nang sampean kan, wis oleh berapa kali interview kan. Bagi sampean kan jek gak cocok kabeh. Ya kan? Ya sudah nggak usah diambil. Nanti begitu diambil udah direkam interviewnya ngomong ke saya, majikan mau jujur ngomong sama sampean di depan itu harus bisa diapresiasi. Daripada sampean nggak ngerti penggaweane opo dibujuki moro ternyata dilalai bedo. Omah loro memang, tapi kan dia terus terang ngomong di depan. Enek nggak arek-arek sing
tidak terus terang di depan, moro-moro kerja loro. Ya memang bahaya. Tapi kan dia sudah ngomong di awal. Bisa dipahami nggak? Jadi konteksnya itu sampean harus memahami ketika pekerjaan itu menurut sampean tidak ingin sampean ambil, jawabannya sederhana. Entah, aku nggak iso, I'm sorry, muisi. Aku tak nunggu yang lain majikan lagi yang cocok. Gitu. Ngomong sama agentnya, ngomong sama majikannya, sorry. Sekarang ya, saya boleh sampai tahu ya, sampean tak kasih tahu. Sekarang orang Hong Kong banyak yang keluar dari Hong Kong, Mbak. Yang masih tinggal di Hong Kong adalah orang-orang yang memang pengen hidupnya bertahan di situ. Rata-rata orang-orang udah pada. Aku tadi hari ini tuh ke bank. Aku ke bank, ATM-ku keblokir kok malah dikongkon buka rekening anyar. Aku kan bingung. Iki bank podo kena opo? Ternyata orang banyak mengambil uangnya di bank. Jadi uang Hong Kong sekarang itu udah pada bingung. Makanya sampean nggak perlu bingung. Bisa dipahami nggak? Jadi sampean juga nggak usah ikut bingung. Ada yang interview lagi, gak cocok, tolak. Ada interview lagi, gak cocok, ya tolak. Yang nolak kan sampean, bukan kami. Bukan kami gak bisa proses. Begitu sampean cocok, baru kami yang proses. Kan gitu toh, Mbak? Bisa dipahami gak? Jadi gak usah bingung. Ditawani kerja ngene-ngene gak gelem, ya wis. Sesuk ditawani meneh gak cocok, ya wis. Sesuk ditawani neh cocok, budal. Kan sederhana toh, Mbak? Ya, sampean nggak perlu bingung. Oke? Dari omongannya sampean aku bingung ya sampean nampani pekerjaan. Arep oleh penggawean bingung. Engko moro-moro terus nang Hongkong sampean iki mesti bingung. Nelponi aku bane sampai bojoku takon, iku mbok gak roh aku. Wong karepe gak jelas aku ngomong. Bisa maksudnya kan tadi kan ya interview saya kalau sama senyum lah Mas. Nah, iya. Nah, terus ya sudah. Tapi dia juga suka sama saya. Lah yo, sekarang gini loh. Sekarang suruh mikir semalam dulu. Ya wis. Lah sampean mikir opo ora? Nek aku loh ya, nek aku Mbak, nek aku loh ya. Ini sampean bicara, aku bilang diriku sendiri ya. Ya kan? Nang Hong Kong iki nyambut gawe ora enek sing penak. Majikan A, B, C, D, E, F, G ku ora enek sing penak kabeh. Penak nang omah kelon karo bojo, dibayari, ambek bojo, diwehi dhuwit, dibelanjani, gak usah keluar negeri. Ku sing penak, Mbak. Jadi sampean boleh pikir satu kali lagi. Sampean nanti kandhan cerita ambek aku. Aku ngerti sampean mau cerita dengan saya. Tapi ketika keputusan itu saya dilibatkan, nah ini aku wedine ya, ketika keputusan saya ikut dilibatkan, kemudian sampean budali, terus esok sampean nang Hongkong mesti golek aku. Iku tak jak diskusi. Saiki aku koyo ngene, saiki aku ngene, saiki aku soro ngene-ngene. Piye? Mas Andrew piye? Potonganku piye? Bayo apa gak bingung dasku, bener enggak? Bener nggak? Halo, boleh nggak aku ngomong? Aku ngomong kayak gitu boleh nggak? Jadi bagus dan tidaknya, feeling tepat dan tidaknya, sampean tentukan sendiri. Yang menjalani hidupnya sampean, saya ini cuman membantu. Kalau memang tidak cocok, garis bawahnya satu cuman, kalau tidak cocok jangan diambil. Kalau cocok ya monggo. Selama majikan ngomong apa adanya, terus sampean bilang aku seneng sama kamu, aku kasih tahu kamu mikir untuk 1 hari, silahkan. Iki ora yo wis penak-penake majikan iso ngomong jujur ngono. Yes. Arek-arek sing diapusi karo majikan iki enek piro sing curhat ngene Miss Yuni. Penggawaane gak cocok, mbae cerewet, aku dituduh nyolong, aku ngene-ngene dilamporno polisi. Bayo akeh masalah. Wih, umur 90 punjul loh Mas. Iya. Sekarang ini loh Mas, aku wis apa meneh? Aku tekon nganu agensi saya.
dua rumah itu gajinya berapa coba? Ya atau kui apa? Tetap itu 4730 atau berapa? Maksudnya kan dua rumah tak termasuk itu. Yoi. Nah iya. Ya nggak apa-apa, ya ditanya. Sekali lagi, sampean tanya detail. Pertanyaan sampean dan jawaban mereka harus direkam. Ben sampean sesuk nek enek sing gak cocok, garek duduhno nang majikan, iki lho suaramu, iki lho kue ngomong. Ya, jadi nek ngarani jangan ngomong bohong apa. Nek kemtai sing kan aja kakean ngomong. Kong Taiwa. Enggak, ya kemtai sing jangan banter-banter, jangan terlalu keras ngomongnya. Nek Kong Taiwa. Kong Taiwa bohong, mau Kong Taiwa kan ngono kan sampean tinggal iki lho rungokno kowe ngomong, lak enak sih. Bener gak? Aku iki ngajari, bukan ngajari koyo aku wong pinter. Aku iki ngasih tips ngandani temen-temen. Jadi supaya nanti setiap apa yang dilakukan majikan kita itu punya rekaman. Jadi tinggal ditunjukkan. Gila, gue biyen interview ngomong aku ngene lho, saiki kok malih, maksudmu apa? Hah? Aku ngomong mbok rekam. Ya ora, asline aku ora niat rekam, cuman aku kok nek awakmu mengkur apa awakmu ngapusi, lah aku lah ora iso mbuktekno. Nek ngene kan tak simpen. Ben aku enak omongan. Ya oke tala moso wae. Wis karepmu piye? Lah enak to. Ya, sing penting. Ya sih, mau aslinya ki siapa enak sih Mas. Mas lagi yang mau mundar mandiri to. Rada aduh Mas marah ya. Numpak taksi ini dah. Ya sekarang nek taksi terus dhek sing bayari turu nang taksi kan beres. Pengen dikeki duit sampean luwih murah ya numpak teng-teng, nek ngono numpak Supa, nek ngono numpak bis. Ya ancene piye Mbak nyambut gawe? Iya sih. Terus ya opo? Wae dhewe kudu piye eneke penggawean sing ditawakno nang dhewe iku. Nek dhewe tolak neh ya ora apa-apa. Golek neh muga-muga nek sing apik. Golek neh muga-muga nek sing apik. Ketemu sing papat menurut sampean apik, moro-moro dibudali keblondrek oleh bongkeng, ya kan repot. Iya, normal malah entuk anu Mas, entuk 11 13 mau. SMP karo SD. 11 13. Jadi ya gak apa-apa wis pokoke terbaik. Saya selalu sampean yo berdoa. Nek wong seneng wong kan juga wong seneng ngono itu Mas kan pinter bahasa Inggris dene to. Mas wong gelem ngono wong seneng. Iya wis to. Sing sang dadae. Heeh, ngomong ngono cuma iki arep interview anake cerewet ora usah regem turu wong bocahe. Ya wis no. Ya memang saiki bapake enak, ibuke enak, anake cerewet. Nah, saiki mbae kongkonge enak, mboke enak. Tapi aku harus kudu riwariwi. Yo enak, yo enek gak enake. Ora enek urip iki enak kabeh. Kan ngono ceritane. Nek urip enak kabeh ya nang swarga. Nek nang swarga wae dhewe modiar wisan. Swarga. Nah ya kan wis modiar mlebu swarga kan penak. Kan ngono to. Ya ngene. Aku takon nae. Boleh. Seandainya gajine mau kok 3 4 7 ngono nganu 4 7 3 ngono iki terus madhep para nganu rumah loro iki terus sampean aku curhat kita. Ya nek sampean takon aku. Lah nek sampean sakmono cukup ya monggo. Nek ora cukup ya sampean njaluk tambah. Jaluk tambah oleh ora, nek ora oleh ya wis. Sorry, tapi sekali sampean njaluk tambah, jenenge wong kan. Nek awake dhewe njaluk tambah dan ambek dhek diwehi, hati-hati. Ya kan, jenenge wong iku nek nawa terus diwehno. Ya wis gak apa-apa. Menurut sampean, kira-kira kok dibebani penggawean apa ora? Kan ngono ceritane. Tapi beda ceritane nek sampean ya Bapak itu sampean lakoni terus kok mburi-mburi nyo tak tambahi 1000, nyo tak tambahi 2000 ibarate utawa wis aku gak nambahi aku tambahono kesel lah kerjaku terus dhek ngamuk-ngamuk. Kan kita juga enggak ngerti perangainya orang. Sekali kita mau tawar-menawar dan dia menyanggupi
kita harus sedikit waspada. Bukan takut ya, Iya. sedikit waspada karena disanggupi, karena jenenge wong nek wis iso nuku kan rumangsa gedhe ndase. Bisa dipahami enggak sampean? Nah, itu yang harus tak sampaikan ke sampean. Ya di sinilah. Oke. Majikan naik turun itu kan kayak gini nih. Kan kita belum benar-benar tahu perangainya dia kayak apa, tapi satu hal yang tak nilai positif, dia jujur menjelaskan alur pekerjaannya sampean. Itu aku mengapresiasi. Karena dia nyampein di depan secara gamblang dan nyata. Diomongno, kowe engko kerjamu ngene, kerjamu ngene, kerjamu ngene. Karena memang sesuai kebutuhan, beda-beda kan kebutuhane. Mereka golek awake dhewe iki, golek CC kan butuhane beda-beda. Enek sing bayi anak loro, enek bayi loro, enek anake papat, sing siji umur 7 wulan, sing telur nakale gak karu-karuan, enek sing ngono. Enek sing anake cuman ketiban siji, terus anake meneng, anake apik, dikongkon manut, gak rewel, nurut awake dhewe. Yo kan enek sing ngono. Enek sing anake siji gak karu-karuan nakale, kurang ajar, gak karu-karuan. Ini munyeng ndase. Sampeyan opo meneh wis ngomong karo anake pisan. Enek sing wis ngomong karo anake bareng. Nek wis dikenal karo anake kabeh iki coba. Berarti kan sejak dari awal dia ingin memperkenalkan sampean untuk menjadi bagian. Iki lho cecene ngomong kowe pengen ngomong apa karo cecene. Lah, iku kan wis keren. Artinya sing disumanggakno karo Gusti Allah nang sampean iki wis bener kabeh wis dalam artian. Garek sampeane nyap sing ndi rezekine Gusti Allah. Gak enek lho sing gak enek sing cerita mbak aku mbak kok sampean. Wis interview ping 3 ping 4 ditolak gak enek. Sampean tok iki. Berarti sampean laris manis. Mas saya, gue tak mikir saya Mas. Aku mau tanya lagi. Ngene iki soalnya aku wis untuk majikan ya Mas. Kira-kira nunggu visa berapa bulan? Nah, saiki nek sampean wis oleh majikan, otomatis proses ID kan. Nah, KTP sembarang kali terus paspor sampean mati apa urip. Nek paspor sampean urip ya luwih cepet. Nek paspor sampean mati ya nggae paspor dhisik. Paspor paling seminggu lah taruhlah. Wis mari nggae paspor seminggu, data dikirim nang Hongkong. Wis mari nang Hongkong nang KJRI. KJRI enggak ngerti, hitunglah seminggu atau beberapa hari. Nah, marang ngono wis mari KJRI balik nang agent, mari agent mlebu imigrasi. Imigrasi itu kalau proses lancar 6 minggu. 6 minggu bisa turun. 6 minggu. Wis anggap ae 6 minggu. Lah pasporku wis mati ya, Mas. Pasporku wis mati, Mas, bulan 5 minggu. Ya makane rungokno aku mang ngomong, sampean kan yo iso nyimpulno 6 minggu nek ditambah seminggu tambah seminggu maneh. 6 minggu berarti tambah 2 minggu berarti 8 minggu. 8 minggu itu berapa bulan? Kan 2 bulan. Setengah bulan. Nah, 2 bulan. Nah, 2 bulan setengah. 2 bulan itu bisa sampai visa sampai niku ya keren. Nah, itu loh yang menyebabkan kadang-kadang PT itu ngelundasi. Wis 2 minggu diproses visa, begitu visane arepe turun nang tengah-tengah enak nek areke lapor. Begitu visane turun, areke lapor. Mas, aku gak sido. Aku meteng, aku gak oleh bojoku, apa gak bongkon ndase. Mangane dari situ PT nggonku iki kan gak njaluk DP, data juga gak ditahan. Jadi kemungkinan manusia kabur itu sangat banyak sekali gitu. Tapi ya gak apa-apa lah kan gitu. Kalau mereka mengingkari kami itu ya gak ada masalah, gak ada rezeki, ya kita carikan yang lain untuk proses lagi. Kan itu waste time, buang-buang waktu. Majikannya juga gelo, agentnya juga kena, PT-nya juga diseneni guwopo. Karena wong Hongkong ini kan hitungane gak oleh ngapus. Maksudnya nek wis aku ndeleh dhuwit yo aku kudu oleh ngono lho, ngerti enggak? Makanya seperti itu ceritanya. Kita juga menyampaikan ke teman-teman. Kalau memang iya, kalau memang enggak ya enggak gitu loh. Jangan sekarang iya, besok enggak. Jangan iya yang enggak. Atau jangan enggak yang iya kan. Jadi bingung. Kan Hongkong kan ngono to, Mbak. Iya. Iya ya gak belani sih, tapi kita itu nata yang benar buat teman-teman gitu loh. Konsekuensi gitu loh. Tanggung jawab dan semuanya oke.
Terus kalau udah di majikan, kita itu sebagai orang yang hanya ada di tengah dan kita menjelaskan sesuai aturannya. Tapi nek wis mulai cerewet, ngecace, ngomel ae kerja, itu gak iso memperkarakan awake dhewe. Tapi nek dhek ngepuk, dhek mukul, ora mukul, ngepuk, banting barang di depan kita aja, itu kena diperkarakno. Baru kita bisa bertindak. Tapi nek cuma nyelatu, ngloroyati, iku piye memperkarakno nih, Mbak? Kan bingung. Bisa dipahami nggak di Hongkong? Aku ambek sampean suwe-suwe aku wedi ya. Engko nek sampean nrimo aku wedi. Engko nek sampean wis kadung mlebu, sebentar-sebentar telepon aku, sebentar-sebentar ngambari aku. Wah. Enggak. Iku sing tak wedeni. Saya enggak gitu orangnya. Enggak. Makanya kan benar-benar dipikir, makanya ngejak konsultasi, ngejak diskusi toh. Bagus lah gitu loh. Iya. Kan tadi kan itu saya minta mana coba saya mau lihat kungungnya di mana. Kayak masnya mau lihat bilang gitu dah. Ya enggak ada. Terus dikasih videonya. Sama anaknya, sama putune sing 2 tahun itu. Dan delok TV kita nih mau. Kan keren tuh sampai iki lho Mbak didudono. Berarti iki apik lho Mbak menurut aku. Menurut aku lho ya feeling ya. Aku enggak ngerti aslinya, tapi begitu sampean takok opo ae ambek dhek disauri kan. Iki iya, Mas, cuman ya motor rada atus sithik mungkin mbakmu numpak bis meneh rono neh. Mbak bis itu sing anu nek cedhak masalah mlaku. Wis cedhak aduh men saya sau kewan. Mlayu nak nerpain neh, mlayu rono neh maksudku ngono Mas kan. Yo ngene lho Mbak, Iya. Aduh, yo mlakune alon-alon ambek cuci mata ndelok-ndelok terus nang MTR mangko terus nyampe ya terus adus terus nyepak-nyepakno titik nggone mbae siap-siap terus istirahat terus mari terus esuk kan budal maneh harus tuku turu cepet kan itu kan soalnya mungkin nang omahe sijine kan gak enek kamar tapi nek karo Mbah Kakung kan nang kono enek kamar dan Mbah Kakung dhewe kan. Yo ngerti. Umur 90 iki lho mlaku iku wis tunuk-tunuk Mbak ngerayangi malah. Ya 90 punjul ya. Ngerayangi apa-apa ae paling yo piye ditampel ngene wis susah. Terus mbahmu bapakmu lho koyo ngene aku kudu piye aku kate menghindar kan iso diomong nang anake apik-apik. Wong tuwek lho ngeles kan yo iso. Aku ngerti. Kalau aku pernah dihansapi wong lanang wedi to, aku digunakan mau. Iya piye saiki garek pembawaane sampean nek sampean wong apik-apik ya mereka akan ngerasa juga baik-baik gitu kan. Nek sampean ora wong arek apa sing dihansapi ku karena genit gitu aja. Menurutku nek kita enggak, kita serius terus aja macem-macem lho ya. Ibaratnya nek dhek mulai-mulai kan baru ade nyenyak, tapi nek awake dhewe biasa baik-baik, nyo dicepakno ngombene ngene-ngene aku rasa jenenge menungso. Enggak lah. Enggak usah terlalu dalam dipikirkan berat. Wong mau Mas, mau ta sing bojone kongkong ta ngomong ngene. Awak mungkin wis kanene kongkong ya ape Mas ape apa terserah apa penting ki jam sak meneh wis tekan anu numpak pasi, numpak bis. Wong nek ngisor kono ya ana nomor bis tekan nomor poin kene ngono wong kan ngono. Nah, berarti kan enak to wisan. Wis terserah sampean lah, Mbak. Ya. Aku Daya mlane iki curhat kon ngelam kon mikir sewengi sik lha aku kan ijene kon ngomong karo ijen si aku nak muni oke. Yes. Ngene. Ya istiqoroh lho kok dulu ya. Terusan anak sayangi bareng mau disayang-sayang ki mau. Hati-hati nenek sayang-sayangi hati-hati ya rada bingung juga aku nenek sayang-sayangi. Jadi ibaratnya ya gak apa-apa istiqoroh dhisik jawabane sesuk-isuk apa. Nek wis nemu jawabane. Latihan istirahat dhisik kok bengi. Ya istiqoroh lah gimana caranya. Muga sampean cocok sarapane wis. Ngono lho. Simple, sederhana, nyantai. Sip. Ya, okay. Ada lagi yang mau ditanyakan? Terima kasih ya Mas ya. Ada yang mau ditanyakan? Ya itulah maksudnya tadi sudah saya tanyakan semua. Oke, cukup ya. Pokoknya nyampe Hongkong aku ditraktir kopi karo apa jenenge ote-ote apa gedang goreng apa tape goreng.
sampai sing ngerasa aku lho aku lan dicucuk blas kok. Lho. Ora duwe dhuwit marang ngono bayaran ora duwe dhuwit sampean ya duwe dhuwit lho. Kok Lho ora maksudnya kan durung gajian ta Mas wong durung terbang ngono iya, engko nek wis terbang aku kan nek ngomong kok nek wis terbang wis penak potongane wis mari aku tukokno kopi karo tape goreng Rondo Royal. Gam, Ronda Royal. Lah senengan sampeyan Rondo Royal wae jan. Oke. Oke, Mbak. Oke, semangat istiqorohe. Oke lah, terima kasih Mas. Ya, istiqoroh dhisik, sesuk-isuk Oke lah. enek jawabane. Matur sembah nuwun. Ya, sama-sama Mas. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.